Ngisi Frozenan sebelum ditinggal mudik. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil kegiatan setiap hari. Dikarenakan sesuk iki aku mudik bes, dadi iki sebelum tak tinggal mudik kita fully dhisik per Frozenane sing wis entek. Soale pas tak tinggal mudik iki engko sebelake tetep buka ya bes, diladeni mbakku karo Makti. Dadi frozen sing entek-entek iki mau wis tak uwisi kuwabe, wis tak belanjakno kabeh. Per Frozenan iki mau wis mari lanjut bungkusi kerupuk-kerupuke. Mergo lapo kok kerupuke juga bungkusi, soale iki jatah sesuk lek wayah lebaran iku toko-toko apa-apa wis padha tutup kuwabe. Dadi iki ku mulai menyetok digawe jualan lebaran. Soale iki rencana iku mari sholat id nanggone Jawa Tengah langsung cus pulang, dan sorene iku aku langsung bukai seblak. Mangkane sadurunge mudik iki opo-opo wis tak persiapno kuwabe, blonjo-blonjone wis tak siapno kuwabe. Dadi teko Rembang iku wis siap karek gawe bumbune tok. Kerupuk sijine wis mari ganti kerupuk sing sijine maneh. Iki aku bungkusi 3 macem kerupuk. Sebenarnya perkerupukan nanggone warung sebelah iku ya isek lumayan, cuma iki aku jogo-jogo nyetok sing wadahan nanggone ngisor ben nek sewaya-waya entek iku karek ngisi. Sing sijine wis mari ganti sing warna putih. Iki warna putih iku kerupuke lek dimasak rodok suwi matenge, beda karo sing loro iku mau. Tapi sing paling cuwepet masakane iku kerupuk kaya kembang mawar lho, besen tak bungkusi pertama iku mangku rodok cepet matenge. Dijegurno sediluk ngono wis empuk. Perkerupukane wis diwadahi kuwabe, wis berjejer 3 macam ngene iki karek masukno nanggone tempate dhewe-dhewe. Untuk ukuran toplese berbeda-beda, lek sing bener koyo ngene iki iku toplese gede, soale payune banter. Beda karo sing putih iki, sing putih ku gak sepiro banter. Nah kerupuk iki ya toplese gede, soale kerupuk mawar iki ya cuwepet enteke.